Nah, perlu ditumbali, meskipun dipun tumbali mereka nggih. Dipun tambaraken lah. Ya, dipun tambaraken supados gaib-gaib ingkang boten sae, gaib-gaib ingkang saged mbeta mala petapa menika saged ta redam. Di timbule Ratu Adil kalau Satrio Pinding itu pemirsa dengan banyaknya musibah kata sementara ini bapak istilah menika bisa terjadi merugakan nak dalam lingkup kecil Ratu Adil menunjukkan teng manggen teng diri pribadi masing-masing pribadi masing-masing gini dekat itu nak umpami sekataing tiang menika sampun saged ngadili dhateng diri pribadinipun secara disiplin. Kalau wau cara disiplin mengikuti keyakinan kang dirasuk menawa akhire kan dari pribadi berkembang kelompok, berkembang desa, kabupaten sak piturutipun. Nah menika kan persentase tiyang ingkang sae langsung Ratu Adil kali Satrio Piningit benten apa sami bopo? Ratu Adil kalian Satrio, Satrio Piningit. Nah Satrio Piningit menika Satrio menika gambaranipun kan biang lah gambaranipun nggih. Nah, Piningit, Piningit menika tembung ingkang atosipun anu wawadi utawi rahasia. Nah, wawadi menika kan wonten wawadi ingkang saged diketahui umum, wonten wawadi ingkang sinengker. Tegesipun sinengker nggih sengker sengkeranipun ingkang mutual. Nggih, gandeng menika mboten saged pisah kula kinten. Berarti nek ngoten Satrio Piningit niku wujud sosok manungsa bapa napa hanya kiasan bapak. Nggih. Akhiripun saged sosok cuman secara umum nggih kiasan. Niku bapak, niku kan niki terkait dengan tumbal tanah Jawa nggih bapak. Nggih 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 nggih. Oh niku kan wonten hubungane kali Sabdo Palon nggih to. Nggih nggih nggih. Nah, kados kenging napa bapak tanah Jawa niku kok ditumbali? Wonten napa ten kene tanah Jawa niki. Nah, menika lari teng jaman wekdal tekik jaman kerajaan-kerajaan rumiyin. Nggih. Bahkan sak derengipun wonten kerajaan. Nah, menika otomatis Pulau Jawa khususipun gandeng Indonesia menika saking Sabang sampai Merauke no pulu. Tapi ingkang terpilih menika kan Jawa. Jawa menika dipun prediksi pulu ingkang saged dados pulu ingkang napa makmur, pulu ingkang subur saged ngedalaken penghasilan-penghasilan ingkang gampil nek dibanding kalian puluh-puluh sana sipun kan ngaten. Nah, wekda niku wekda saderengipun kerajaan ngantos kerajaan menika tesik dereng kathah tiyang kados sak menika otomatis barang-barang gaib ingkang boten sae menika kan tesik kathah. Nah, perlu ditumbali tegesipun dipun tumbali mereka nggih dipun tambaraken lah ya dipun tambaraken supados gaib-gaib ingkang boten sae gaib-gaib ingkang saged mbeta mala petapa menika saged ta
redam. Niku kan wonten niku nggih bapa nggih hubungane kali perjanjian Sabdo Palon kali Eyang Semar nggih bapa nggih. Yang Semar niku nggih Sabdo Palon. Sabdo Palon niku nggih. Berarti kali saya Subakir. Nggih. Lah niku janjane isi perjanjiane napa to bapa? Nah, Eyang Semar niku atau Sabdo Palon kan. Kula mireng nggih saking perjalanan sejarah menika. Nggih. Nah, menika kan lungkap silemipun Majapahit. Majapahit tak sampunipun turunan Majapahit ingkang terakhir nggih Raden Tatah menika kan ngrasuk agama Islam. Nah, wekdal menika antawisipun Majapahit kaliyan Demak nyebut lekat ngaten niku. Nggih. Lah menika kan terjadi gesekan. Nah, terjadi gesekan menika ingkang putra Majapahit nggih Raden Patah Kala wau kan nggih ngemban dawuh saking guru-gurunipun termasuk para wali supados Indonesia menika dalam rangka menyiarkan agama Islam menika saged berjalan cai saketo enggal Islam menika wonten teng Indonesia. Ambilanipun wonten. Wonten sing sanjang ngeten Bapak. Nggih, betul. Nggih. Banyak sesepuh niku nek sanjang ngeten. Nggih. Wonten bencana, wonten musibah, wonten iki terose kok Eyang Sabdo Palon niku nagih janji ngoten lho. Nah, dhubung-hubungaken mriku nggih ugi saged. Mboten nggih. Lah menurut pandangane jenengan pripun Bapak niku? Nggih. Berawal saking cerita niku wau. Nggih. Berawal saking cerita kala wau kan wonten perjanjian antawisipun Syekh Subakir kalian Eyang Semar utawi Sabdo Palon kalau wau. Mergi Eyang Semar niku wayang kok. Ini kan cuma simbol mawon. Terus niku menika nggih. Tenggene pewayangan niku kan wonten Semar, Petro, Gareng, Kali Bagong nggih. Nggih, nggih. Diwastani Punakawan. Niku janjane niku sosok wujud napa hanya gambaran bukan? Gambaran mawon. Gambaran gitu. Gambaran. Nah, Ponokawan menika kan singgang artosipun Pono ini kan ngerti. Nggih. Utawi sumerep ngerti jelas. Nah, kapan kan konco. Nggih seiring kalih sing kuaturaken saderengipun menapa wau dados saged tumindak menika sae ilingo marang kanca, ilingo marang keluarga, ilingo marang sedulur dan sak terusipun. Itu Ponokawan. Tapi nek Eyang Semar niku wujud apa? Eyang Semar niku nggih gambaran. Mboten wujud Semar niku. Nek menurut kula kok mboten. Lah nek terose niku Eyang Sabdo Palon niku kan nggih Semar. Nah, lah menika kan di sesubagir niku. Niku leres Sabdo Palon niku cuman disebuti utawi di disebuti ki apa? Utawi dipun mestani ya. Oh, ngoten nggih. Niku Semar sing tenggene pewayangan. Ngrobakan Sabdo Palon menika kan pamong. Pamonge satrio-satrio Majapahit. Nah, Semar teng pewayangan ngono ya, pamong. Pamong gitu. Terus mulane wah kaya Semar. Oh, kados Eyang Semar niku kan gambaran nggih, Bapak. Gambaran nggih. Terus Semar niku maknane Bapak nek menawi tenggene lakone urip manungsa niku napa, Bapak nggih? Nah, ini rada lepet niku. Semar menika kan saking kirata basa kesengsem barang sing samar. Oh, ngoten. Nah, kesengsem menika kan ternyuh utawa
tresno utawa cinta terhadap barang sing samar kalau wow. Nah barang samar menika ditemukan di dalam nalika semedi ini yang Jawa. Nggih, semedi. Nggih, semedi. Iku mawon. Barang sing samar kalau wau lah. Semar kalau wau, pamong kalau wau menika wontenipun dados pamong ingkang sae jurusaken dateng satriya menika supados tumindak sae menika jalaran selalu pikantuk petunjuk tanggene samar-samar kalau nalika semedi kula. Oh niku bapak nek kula tingali nggih sedaya ten pundi mawon niku kan gambar semar niku mesti kan tangane kan ngeten. Nah ngene napa bapak nggih? Nggih nduting-nduting niku kan dumuk. Nduting utawa dumuk wis iku lho mawane ngeten. Sawetawis ngeten. Oh niki niki bapak kula badhe nyubrik segede masalah niku kawruh Murtitomo nggih. Nggih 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 nggih. Ajaran ini apa mawon bapak nek teng kene Murtitomo niku sing Murtitomo menika lengkapipun kan Murtitomo Waskita Tunggal. Nggih. Murti menika grip. Tomo menika saking tembung utama. Lajeng Murtitomo menika manungsa sing utama lah utawa wong urip sing utama. Nah menika kedah Waskita Tunggal. Waskita menika beruh. Lah tunggal menika maksudipun ingkang manunggal dateng diri manusia masing-masing ya terus tiang sedoyo menika sedoyo menika mesti kanggonan ingkang tunggal kalau wau tapi dimanunggali dimanunggali kalian tunggal kalau wau dene ingkang manunggal kalau wau nggih mboten sanes urip menika. Jadi wong urip iku anane bisa urip mergo dimanunggali karo urip kemirane wong ngoten. Tiang urip niku dimanunggali kali urip nggih. Kalian urip.